Dia mati. Kayak gudang keluar kan. Tidak kayak kupak-kupak salah gula. Pasukan coba. Wih, ada sak yang bisa. Nyelat gede loh. Alah, anak berani kok kono berani. Ini banyak telak loh kabeh. Lah iki urung banyu kok kono. Malang penak oleh ngene iki, rasane kali. Ora udan ya sik enek banjir. Lur. Kanca-kanca wilayah Pogalan Kelutan hati-hati Prambon ora udan banjir kaya ngene iki lho.